bebar wong ireng ning jero dada. Angel goyange Bagas kene lagi kelas kan tarlingan Oren produk produktion. Jagate mendung, yen wis mendung bakal udan Mama Jartono. Menang-menang gawe kedungu, yen wis kedungu ngarep tulung-tulung ning sapa Bunda Niza. Tulung ning Ibu Ayu Aja. Bapak kuwu kancil ewane mane mane wong anak-anak tegani waras aja tegani klarane yana tegani klarane ora tegani patine Ah.
Kagok-kagok si Dendien khusus selamat malam kanggo sedulur kang wonten teng Sende, Bapak Mas Tony, si wong paling ireng dewek. Lagu e diputer nyowonaken lagu milih laki versi teng dongen nada ayu. Tobat. Salame kanggo Mimi Mas Tony sing paling gembleng. Salamanise kanggo Bunda Ayu, Bunda Nizar Nok Elin. Jaman pian kader milih calon laki, sebab khawatir Mas Tony ora sehati. Watir daki mong duwe laki dagang, watir utang mong duwe laki supir sun kuatir, sebab supir yen ana wong ayu mampir. Mas Tony wong tentang Sende, wong sing paling ireng ganteng dewek. Semoga terhibur, tinggal nunggu uploadane. Nam Esi, Bunda Yenaila selamat bergabung, Bunda Ayu, Bunda Nizar, Nop Ani Gomez, Ang Bandi saking Subang selamat bergabung. Bapak Esa Rokan Bejo Tony doyan kemenan orang ningan orang je. Mama Mas Tony setia. Apa maningin wis dangdan, ake sing pada kedanan. Rabine beli ke urusan rumah tangga berantakan. Jaman kian kader milih calon laki, sing akhire watire ora sehati. Bang Muhammad Fauzi, mong duwe laki tani watir daki, mong duwe laki dagang watir di kamu tentang Sende. Kanggo Mimi Mas Tony ya kedik, Mimi Mas Tony semoga terhibur. Milih lagi versi teng dongen nada ayu. Kula uga kangen Bunda Ayu, mugia selalu sehat dalam sayang Nok Esi. Mas Tony ora sehati.
Bastoni wong ireng saking sende mong duwe laki tani watir daki mong duwe laki dagang watir utang mong duwe laki supir sun kuatir sebab supir Bos Oyang. Sarang A'a Pecus sing hormati Sarang
soleh ngejalar najan ado kaya katon baik Bapak Mas Toni. Bapak Mas Toni minangka saking sende wong sing panggeman bagian ireng-ireng jaman